Oke guys, siang kali ini Bismillahirrahmanirrahim, Mbak Manohara mau ke Mekah ya dengan jalan kaki. Alhamdulillah, Saruban to Mekah, doakan kita selamat sampai tujuan. Semoga selalu diberi kesehatan seperti itu ya guys. Kemudahan yang ketemu Mbak Manohara di jalan, jangan lupa nanti ya dada-dada apa foto-foto apa sambil nguncali apa ngono ya guys ya, nguncali kursi apa nguncali watu apa nguncali botol ngono ya guys. Semoga bismillah, doa bersama-sama semoga perjalanan kita diberi kelancaran. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Bigo ki malah menangnya Allahumma. Nah ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk mlaku guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nyalo. Oke guys, alhamdulillah sebentar lagi nyampe. Jan. Guys tuh Mekah guys, Saruban tuh Mekah guys. Belum kasih teko, alhamdulillah. Semoga selalu diberi kelancaran ya guys. Ya Allah. Semangat, semangat, semangat. Guys. Setengah perjalanan menuju Mekah. Alhamdulillah guys, jalan Sidoarjo Blangkek iki delok guys. Wah, piye ya Allah, jantenan. Pokoke matur suwun nggih nganu Pak PU nggih. Ngene iki arek sing janjani desa ki engko desane kena apa ki jenenge? Pelanggaran. Kena pelanggaran. Penyalahgunaan dana desa. Penyalahgunaan dana desa. Iki ki tugasnya PU ta kaya ngene. Matur suwun nggih PU, wis digawe kolam renang gratis dienggo seluruh warga masyarakat Desa Sidoarjo. Matur suwun lho PU ya, wis digawe nganu kolam renang alami ngene iki, matur suwun. Wis pokoke ya wis ngono kuwi ya, guys. Ayo guys, kita goes to Mekah, guys. Hati-hati lho Pak, nek cemplung. Hati-hati. Nek cemplung kolam renang. Wah, jan apik tenan dalane Sidoarjo jan jos tenan. Dinas PU ne pinter. Dadi masyarakat iki gak sah apa ki jenenge? Gak sah adoh-adoh wisata adoh-adoh. Khusus nang arep omahe dhewe dicepaki joglangan. Joglangan Solo. Joglangan ben renang ning kene nah. Ya, delok ki lho. Dan wening pokoke sampai kok kidul ngene iki terus. Jos tenan. Morning pokoknya. Hati-hati loh dok, kena kolam renang, cemplung, nah mas. Oke guys, ayo kita jalan tuh Mekah lagi guys, yo. Guys, mlaku terus kipeh, muga-muga sampai teko Mekah. Aduh. Mbak, lagi lho masih cepai apa ki jenenge? Kolam renang piye menurut sampean? Karek renang. Rene le, ayo renang nih joglangan iki lho le. Oh ya Allah. Terus saya sampai teko kidul kan lagi. Yo iya. Malah parah sing ndi sing parah? Kidul. Oh alah ya wis ayo guys renang ayo, renang. Kat. Oke guys, lanjut. Apa ki jenenge? Iki wis meh teko Mekah ya dilungkas. Cek urung, cek apa ki jenenge? Masih ada 4 jam perjalanan lagi kok teko kono alhamdulillah guys. Dan tenan apik tenan dalane. Kolam renangnya alami ya guys, delok ta. Ayo Dinas PU ki jan jos lah ngowahi nganu ki. Lah ngowahi apa ki jenenge? Lah ngowahi destinasi wisata apa ki jenenge masyarakat ki jan jos tenan. Delok ta iyalah. Aku ngene iki akhire pengen srulo Pakku. Kok ya ngerti ngono lho. Nek aku ki nyambik dadi tekek nggon ngene iki dadi ya mosok ora isin. Apa ki jenenge? Dalan gone omahe artis joglangan tok penuh dengan
kolam renang ngene iki lho, terus piye ngono kuwi Rizal? Ora ta ngono kuwi. Kaya malu. Lah kita Pak Dokter, lho Pak Dokter ngene iki lho. Awet teko kidul sampe teko lor kok dalane ngene iki kabeh. Jas tenan pokoke. Iya budal. OTW Mekah, guys. Jalan kaki. Guys tuh nganu tuh Mekah. Iya sayang. Aku diingeti nganu yo. Diingeti apa ke sini? Sopir. Jalan ini gegek aku. Walah, padahal yo ora lho aku iki. Skor gerbo. Bismillah guys. Pemeka kok yo ora nek sing nguncal-nguncali apa ngono ya. Biasane kan ya nek sing ngowahi duit, nek sing ngowahi panganan ngono ya. Iki kok blas ora nek sing nguncal-nguncali apa ngono iki. Ya ampun. Loh, kita wis nyampe guys. Ayah. Nyeluk tok orang wae. Ya nyeluk tok ra ngowahi. Apa sih? Sikilmu telek. Kita OTW ke Mekah itu teko Dumbel guys. Bentar lagi kita nyampe Mekah guys. Dan terima kasih banyak teman-teman yang sudah menonton. Ayo guys, ready? Kita sampai Dumbel guys. Doakan perjalanan kita selamat sampai tujuan ya guys. Ayo guys. Pak, berarti tangklet Mekah tasik tebe. Tasik tebe tasik mriko nggih. Oh, Mekah masuk 2 kilo. Mboten Mekah mriko tasik tebe nggih. Oh, tasik tebe guys, jare Pak wis adoh. Oke guys. Apa tak nurut iki apa piye? Nggih. Tak nurut kene apa piye guys? Ya. Mbak nurut Mbak, ate Mekah. Oke ayo, siap sus. Yo Des. Mangga pun. Ya Allah. Numpak pesawat apa piye yo? Ayo. Pesawat Pesawat ke kulon wis ya to. Lah iya. Bentar cepet teko nggon ya. Iya. Pesawat ya. Wis OTW sampai dengan Mekah iki kok jam pira kira-kira buka wis teko Mekah bareng ya. Ya urung no. Wes ketoke kok iki jam pira. Wes. Jadi iki karo nganu selawatan lho yo. Ya. Ya Allah. Berikanlah aku es. Ojo. Berikanlah awas aku jajan. Berikanlah aku es. Berikanlah aku anu guys. Masakan Padang. Ki mau pian gak melu ya? Gak. Walah guys. Pian ora melu guys. Dia iya sekolah, dia mau gak sekolah. Lah tangi 7:30 ya jadi piye? Waya sekolah. Oke guys, kalau pesawat piye apa piye ya? Ya. Iya. Piye ge nek pesawat tapi piye? Beda kulit teko nggon lho maksudnya ya. Ya. Iya. Menurut udah jas ya lah. Ya. Pakai nut Pak iki. Menurut truk lah. Iya. Ya. Mas nut ansal to. Mas guys, doakan Mbak Matahara selamat sampai tujuan ya guys. Iya. Ya Mas. Ya. Doakan Mbak Matahara selamat sampai tujuan ya guys. Dah.
ke anu Madiun guys, dilungkas ke Mekah. Terus ke Taman Makam Pahlawan Madiun. Loh. Ayo yo mlaku terus bendan teko Mekah. Dilungkas ki jam pira ta? 4:30. Masa sekali malah kan? Iya. Loh, lagi mana? Wah, kono piye? Bukannya jam 5 ya? Iya. Ya ora no jam 5 luwih. Monggo, Bang. Yalah, guys. OTW dulu, guys. Paling nanti 10 menit lagi udah nyampe, guys. Apa numpak becak kayak piye ya, Mekah. Tapi kok Mekah iki ada apa orang ini? Makam Pahlawan yo, taurine poro. Turu. Oh. Iki jenenge Makam Pahlawan. Tambahe dhewe dikubur ning kene biyen. Oh. Para pahlawan dulu. Iki tandai. Wah. Monggo Pak. Pak Mekah tasik jauh. Tasik berapa kilo? 1 kilo. Udah nyampe. Oh 500 meter guys Mekah. Monggo Pak. Oh Mekah aja 500 meter cedek bae. Oke guys. Ayo. Terus. Makasih Pak. Oke guys, iki wis nyampe Madiun. Ayo lari-lari karo masipku ya ayo. Mas, tunggu. Tunggu, masuk ke sini kan. Mas, tunggu. Oh, aku dhewe mlayu kok, Dek. Lari tuh Mekah. Lah nek awake kan gue berjalan tuh Mekah no, guys. Oke, guys. Nah, akeh wong ngabuburit sore-sore. Mekah iki cedhak, guys, karo omahe Mbak Mano iki paling ya sak jam nek numpak mobil. Iki mlaku ya 3 jam, guys. Jadi kok ya gak enek wong nguncal-nguncali apa ngono ya Allah. Wong Indonesia wis bodo pinter-pinter. Wong tenan wong Indonesia bodo pinter-pinter, guys. Nek wong mlaku meh biasanya dihampirne to tuh Mekah ngono kae. Yo belas renek sing ngampirne aku. Hai guys, ya Allah. Ya Mbak, ya Allah. Iki arep ngomahi aku apa iki? Saya orang saya. Makasih. Oh enggak usah sudah. Ya lah ya oh malah mlaku-mlaku golek takjil. Nah iki lho. Biasanya wong Indonesia ki nek tuh Mekah ki lek ya diwahi apa ki ora iki. Ayo. Lah iya ayo guys. Monggo Mas. Oke. Lah guys, loh. Selamat atas dilanjutnya Bapak Maidi. Oh, selamatnya enak iri-iri guys. Gini-gini timbangane gak kanggo jane Pak Maidi tak pek sitok oleh raya. Tak nganu ning omah ngono ya. Jerawat. Ya. Saya guys mlaku-mlaku Caruban tuh Mekah. Sebentar lagi nyampe nganu guys. Nyampe Mekah. Ini apa iki? Oh, Ini kode ae. kode ae iki ya. Oh. Saya kita tidak papan nama apa? Ke apa nama? Selamat ngono kae. Saiki iki jambu iki ketae. Iki sudah mulai sitokno lah ya. Aku mau ngoro gede Pak Maidi arep mana? Ayo. Kenapa Mas? Oh, kula mboten ngomahi anu kok. Mboten ngomahi takjil. Dikira aku ngomahi takjil arep Pak. Dan tau wakil masa ora oleh tiga. Bisa? Lah wi lan jero lho. Oke banget guys. Wow. Oke guys. Kita bentar lagi nyampe. Lah iki lho guys, ki Mekah guys. Wis teko guys. Loh, wis teko. Iki lho. Ayo guys rene. Loh, kok ya pas bagi-bagi takjil kok ya pas men iki lho. Iya. Mboten, Pak, tenan. Aku kakaknya Mbak Yuda. Oh, nggih, matur suwun. Halo. Oh, nggih, ya Allah. Brek. Salamnya buat para APSN dong, biar tambah maju. Oh, ngono, Mas. Oke, sukses selalu. Oke. Iki lho Mas, Caruban tuh Mekah
iki lho. Itu Mekah. Makanya yang mana, Mas? Tuh, Mekahnya dulu. Oh, aku kok nggak bisa melihat Mekah ya, apa kebanyakan dosa aku. Nyata, foto-foto. Ini bagi-bagi takjil ya. Terus dimulai toh. Ya, Ayo tak ewangi ayo. Dang, dewangi. Yuk. Oke guys, sebelum bagi-bagi takjil kita berdoa dulu. Kurung lagi. Terus guys, pateni sih. Oke guys, alhamdulillah Mbak Manara sudah nyampe Mekah. Alhamdulillah guys, ya Allah. Berkat doa teman-teman semuanya, Mbak Manara sudah sampai Mekah. Terima kasih yang sudah menguncal-nguncali ya guys. Semoga semuanya selalu diberi kesehatan ya. Amin. Ini Mekah ayo. Sudah nyampe Mekah guys. Saya nggak percaya kilo sana unta barang kilo guys. Loh. Sudah nyampe Mekah guys. Ini unta guys. Untanya guys. Di sini guys. Aku pengen numpak unta guys. Oh iya mbak, mbak aku tak terima kasih guys. Ya Allah, guys kita ternyata sudah nyampe Mekah, alhamdulillah. Sudah nyampe Mekah. Di mana mbak? Walah, ya tak siapa? Siapa mbak? Oh iya, kita yang Mekah guys ya Allah. Alhamdulillah ya Allah, kita sudah nyampe Mekah guys. Cari bantu Mekah ya guys. Ya Iya. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Oke guys, lihatlah guys. Ini Mekah loh guys. Ya Allah gak kerasa ya guys. Iya, iya. Orang sampai sejam wis teko Mekah ya. Ya luwe to lek sak jam. Ora sampai Oh sedino. ya ora sampai sedina ya Allah. Nek ngomongke setahun sama mlaku. Lah yo setahunan nek ora enek. Alhamdulillah. Ini makam Ibrahim guys iki. Wow, kita Nabi sudah Muhammad. nyampe makam Ibrahim ya Allah. Guys, kita sudah nyampe Mekah guys ternyata. Kayak di sini apa toh yo? Ora enek isine. Kok isine pasir tok. Pasir. Kok isine pasir tok. Isine pasir. Isine pasir tok ki piye? Ya Allah. Tibake nang Mekah ki ya nek wong bakul-bakul ngene iki lho lak pinggire. Iya, iya. Tibake ya Allah. Guys, delok kono barang delok. Walah. Gusti tibake Mekah ki ngene iki ya guys. Ya Allah. La baik Allahumma la baik. La baik kala sari kala baik. Minal hamda. Wa nimata terus piye? Ya bolan ya. Lali aku ya. Ya Allah guys. Ya Allah dilala pas sepi guys. Ya, Nek pas iya. sepi kan iso ngambung Hajar Aswad guys. Malah piye diambung ki tenan ngene iki guys. Bu. Gak apa-apa guys, engko ya Allah. Mudah-mudahan Mbak Manohara selalu diberi kesehatan kelancaran ya guys. Amin. Ya Allah bulan guys, ayo ini guys, kita review kan ini guys. Lho iki ngene iki guys, mushola guys tibake jero ne. Oh, fungsinya ya sama ya tibaknya. Oke, ndi ke Prancis Anu ya? ya padha. Padha. Tibake ngono guys, apa ki jenenge? Tibake cedhak karo Paris ya. Paris terbelanda cedak lho ya. Cedhak Paris. Mampir ngene Bali so Belanda piye? le ya nggone Bali kuwi lho. Belanda kuwi. Ya Allah, Gak nyongko ya. gak nyangka bae Mekah ki andeke Paris Iya, lho. iya. Alah Gusti. Gak nyangka tenan ya Allah. La baik kala sami kala baik minal hamda wa nimada. Terus ya. Kalau karo. Engko lak diapalin Iya. sebenarnya. Berangkat rono. Guys, iki apa ngene iki guys iki guys. Aja tenan guys. Iya. Ayo. Lagi tenan aku. Gusti. Wis teko kene guys alhamdulillah guys. Tak dongakne muga-muga apa ki jenenge kanca-kanca kabeh sing pengen neng Mekah tak dongakne muga-muga gek ndang budal neng Mekah ya guys. Ya, amin. Nek duwite ora ana ya neng Mekah Madiun kene wae ana. Neng Mekah kene wis cedhek iki guys. Wis oke. Terima kasih sing menonton.
Semoga sehat selalu, panjang umur rezekinya, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke, goodbye.